prepare doyong konco. Edan-edan anak no, Mas Heri. Ngisen yo syukur gelem eh. Mas Heri. Mas Heri. Ngisen yo syukur gelem eh, Mas. Tak dudune sekoke, Mas. Yo sekoke, Mas. Entek Mas eh. Pembatasnya wis gadok. Pembatasnya wis gadok Mas. Entan-entan Mas. Pokoknya jatahnya pembatasnya gadok. Urung kerasa Pak. Urung kerasa. Mantap Mas. Sepaknya gadok-gadok. Doyong Mas ya. Yo, pray los. Doyong. Yo, terus, pray. Masuk. Terus. Ora mlebok ne ta? Wes. Sunae. Oke. Pak, hop, delok kata-kata, Pak. Kata-kata ndoyong. Kata-katanya besok pasang bebas, Mas Bas. Kae jero wis bot lo. Bebas. 800 bolo. Iki. Iki driver ndoyong e, driver ndoyong iki lho wong e sini lho. Bani anu. Bani sing asing ini nguli. Asli wong kempukane ndoyong-ndoyong ku ya. Tinggal ndak kok tinggal. Wah, lokasi ini kayak ngene kanca. Ayo, Pak. Sik, Cuk. Kono kursine menak yo. Are pasang ndak, Mas? Oh, kasine ngalamat ngelu kanca. Bari? Menak apa Bari? Menak ora nih Bari? Enak wis romong kok. Heri bokong iso mobat mabit. Do omong iso goyang-goyang. Lu kan lokasi ini beluk sawah konco nih sawah proyek konco proyek. Wah, Mbah Samsi, Mbah Samsi ngengklik Mbah Samsi. Kata-kata, Mbah. Kata-kata hari ini harus semangat, Bolo. Harus semangat. Batangnya kau geger ndidik nebuk. Ya Allah, info pendingin ya Allah. Udah langsung walahan. Kanca, pendingin kanca. Carane jemur wesi ngene iki lho kanca. Ben garing kanca. Berjemur, berjemur. Proyek gedean kanca. Rolas-rolas. Segitiga kanca. Lah sing iki 8 8 berapa lah? 80 bolo.
Pintu masuknya kengko nek random ya rolas. Mantep. Boh sampai ini ya apa pokoknya kur diler-ler ngono iki. Panasen yo leren dolof sik. Mokok sik kanca. Kanca, info kanca. Kanca, info lho, hei. Wedi info ora? Infone tetap semangat. Masih usung rene kabeh serem piye? Oke, sesuk ganti nang latare wong. Yo. Yo, Mas Heru pompengan Mas Heru. Iki sih wis ngadeg iki anu bola 844. 844 bola. Pintu masuknya ke 46. Tinggi samping 5 enak bagi ya. Tinggi samping kurang lebih 5 meter. Tinggi tengah kurang lebih 7. Kurang lebih tengah 7. Mantap konco. Iku Mas Heru prepare gandeng-gandeng lengkapan terpal belo. Iki sing urung adek iki rolas-rolas bolo. Rolas piye? Rolas 14 kok. Cuacane kaya ngene iki lho bolo. Piye iki engko? Awan panas, sore mendung. Pato. Oke. Oh, ada goyang aku. Wes piye ta? Mantep kanca, jen mantep. Oh, ekstrim kanca. Kanca, ekstrim kanca. Tantor Mas Heru. Ekstrim kanca. Rolas 14 kanca. Oke. Jalanan apa, Mbak? Aja sampai mumbul, Pak ya. Aja toh. Oke. Okay. Rolas 14 kanca.
14. Terap nang ndur panggung kanca. Rombongannya mulai bolor, rombongannya bolor. Oke, Mas. Masuk kandang, Mas. Rombongan terbalap pulang bolor.